iwak tok bro sama ini kayak masya Allah bro yuhu bantu bek makan aneh bro kalau bro kayak tok dosa sak mau kayak bro kambiang om. Oh gudi bro waduh arek nyerok iki bro banyu dibek terus iwaknya ngeletak di dewe-dewe
ayo deh. Mana lecak aku ini kene? Lah, yang melayu rene sambung. Aku jenenge. Yo, jam melayu rene. Cukup sikil malah. Satele. Kita tak macam ni leh. Macam ni kita tak macam ni. Semua ambur ni. Oh, kita tak lah lu. Ikan di pinggir ni lu. Tak. Ini bader pinggiran ni. Set. Pinggir ni bader tak lagi. Iki lu pinggir kene. Set. Lah ngarep kabeh bedir tok iki tine iki. Oh, mlayu kae, salah e. Tak ada. Entar. Iki bedir ketok iki. Iki winggir iki. Ulap iki. Ulap. Thank you.
Aduh, Pak mana guys? Sirup nih. Ini sarang badir iki. Halah, pas kelem iki mong. Lho bro, atune kok awake, bro. Oh. Wak tok, bro. Bayo. Bayo, bayo. Mulai bro. Gak kudi. Deran. Deran bro. Wah tawes. Ayo. Tak enak.